Nolo garing ulama iki durung tekan wanci beduk tengahne. Ingkang sinuwun kepareng kedak. Mijil kali pungkuran kok merpeki papan padunungan kunggun ucaos. Kepareng rawuh onong papan caosane porwadi polowijan. Mbok menawa arep ana dawuh. Nggih ngaten mo. Adaane nek diperbeki karo priyogung niku kaya awake dhewe niku pono kawan. Niku mung telung perkara. Antarane apa? Antarane dawuh utawa kewajiban sing kudu ditindakake. Ping pindune duka, ping telu ganjaran. Lanjut, sing endi sing tok arep-arep kuwi, Truk? Ganjaran. Nek nggon dawuh kuwi ya gliyak-gliyak ngono lho, Mo. Menungsa ora tata nang abdi karo ratu kok mung ganjaran terus sing tok arep-arep. Aku tak munjuk luwih dhisik, rene aku sing wong tuwa. Sinuwun, kula nyaosaken sembah pangabekti kula, sinuwun. Ora tak tampa Kakang Semar. Loh, kok mboten ditampa? Adate ditampa kok niki mboten ditampa. Kowe ngaturke pangabekti tak tampa iku yen aku pinuji Siniwaka nang Stinggil Binatarata. Nanging iki ora pinuji nang Siniwakan. Kakang Semar iku tata gelariku mung panakawan sejatine dewa mangejawanta. Mongko aku iki ming tutah lumrah ora kuat nampa sembahe Kakang Semar yen perlu malah aku ingkang nyembah karo kowe Kakang Semar. Wala ta. Nek ngoten kendel padha-padha rungokno lureng rungokno. Waduh kaya sing dibombong jidang. Suwene ra ono apa-apa ya dial-dial. Agek sinuwun Prabu Pandhu Diwanata Ratu Gung Binatara Ngastina karo Semar ki ngajeni. Lah kok bejo temen aku duwe anak lanang telu kok edan 58 kok ae. Lah yo bejo temen lek ku anak-anak iki kok ping telu lah upama kliwat saka telu ngono ya ora tobat aku. Didik anak telu e frangele ora jamak. Aja meneh kok kowe ngajeni nyembah karo aku, ngajeni omongmu seklimah, tumindakmu sepicak ora tau. Mula kowe iki kualat ora tau cukup penguripanmu. Lho, Truk, yaine-yaine nyepatani. Mboyo semen karang sunine kok. Wong nyepatani mandi ki ora tau muni ge anake nyoto luput. Nyepatani mandi, yaine arep turu nyepatani sik. Tangi turu nyepatani. Esok nyepatani awan nyepatani cen wis sunine kok rek. Malah nek wis ora iso muni kuwi bebayani mertanda wis entek setrume ya nganti kaya apa. Ana wong kok entek setrume. Wah, jan kering gawe aku. Sepur tekan kene wis maer-maer. Maer-maer ki apa kuwi? Maer-maer ki werna-werna. Ana sing cilik ana, sing lemu ana. Bandamu sing ora-ora iki. Kaya kantek keri iki nang apa to, Gong? Ya jati jane ya rung ta ora metu ya. Ya gerakapan to aku ya iki jati ora metu kok metu ya ini. Lek ku dandan repot. Aku iki bebetan ora bebeti adimu ora iso bebet. Wah agitan-agitan orang sanggir sulo karena ngirip cerita candak cinandak ono sing jenengi Banjaran kuih kudu kowe karo aku ini metu sawanci-wanci rapopo ya ini metu engkau wanci goro-goro metu meneng ono pok mundak biaya nih loh ini elek ini elekmu gong-gong kuih gong
kowe Bagong yo aja tok nggaran nek golek biaya. Kowe Bagong kuwi dienggo gawe njogo lestarining seni kabudayan kita, dienggo gawe golek sedulur. Nah kok njur mikir biaya. Oh goblok iki. Ana yo kuwi rene nggonmu ki tekan kene iki aduh. Kek kowe karo aku ki yo di anak di bojo lah yo kuwi. Kuwi kena diitung ngono. Dene lemu-lemu Bagong yo aja kok itung biaya saru. Age sing saka Banyumas tekan kene ora biaya kok. Sing saka Solo tekan kene arep derek mangayu Bagyo nyeng kuyung pagelaran iki kok kowe kok mikir biaya. Sing saka Solo sapa? Penjenengane Bu Supatmi tambahan. Sing saka Banyumas Tasmiati. Iku juara nomor 1 Jakarta. Wah, syukur ngono. Ya muga-muga tahun candake isih tetep dadi juara ngono. Aja kuwatir. Anggrese ana garing aja kuwatir. Ah, wong aku ki sing sok monitor sinden-sinden kuwi. Nanti kaya apa reng-reng. Kowe iki urung nyaoske pangabekti karo gustimu kok do omong butuhmu dhewe-dhewe gruhun. Ayo nyaoske pangabekti. Iya ya. Kumarae Bagong mau apa sing rusak-rusaki acara. Nyaosaken sembah pangabekti kula sinuwun. Tak trimo pangestu kula tampanono. Beringin. Seklangkung kumejet kejet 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 iki arep omong apa iki engko rak suwe-suwe nyut kejit-kejit ngono dadi bagarenge arep semaput rak ngono sir kumono yartor tiru kiyaine kuwi ngono lho nek tiru cara kraton kuwi rak kumejet kumitir kacaru awor maras lha kok kumejet kejet kejet yo kecil-kecil ngono wae. Wah, karang matur karo ratu ki gedhe perbawane kok ya truk. Iya. Ning ngelingono sing nyuwun Prabu Pandhu ki dek timur sing gendong aku karo kowe. Dene kowe matur ora tayang ki pancen dasare goblok. Ngono. Conto Petro engko nek matur das tes tes tas. Tatas titis teteh tur toto. Tetes ora nganggo tetes kok ngene. Nyau saking pangabekti kula sinuwun. Iya tak trimo Petro pangestu kula tampan ana. Nggih. Sabdanipun sinuwun kula tampi asta kalih driji sedasa. Kula pun di wonten kucir dados wadah gangsir. Wis bener kang ngono. Wis bener kang ngono. Iya ya. Oh ya kleri. Cekake anake kyaine Semaryo aja ana Bagong ora ana sing golas. Saimit ora enek. Gareng kaya gareng, Petruk kaya Petruk. Sing mareh ora tau gatekke nek ana wong sing iso omong apik. Bagong kuwi arep matur ndang matura. Senengane gojek. Ora nang omah ra nang paran guyon. Kuwi arep matur apa, Bagong? Deleke malah kaya dikon. Kowe iki ditimbali ning sinuwun kok malah ngrumang kancane to, Gok. Ya opo le nimbali? Wis ket mau, salahe kene agek nyengeni kancane kok nimbali ra repot. Ora gawe kagiat rasane penggalih ingsun. Waduh. Ono awake dhewe kok dipenggalih-penggalih sih. Gogong, Bagong. Lho, la nek basane penggalih ki apa to? Penggalih kuwi padha karo Wardoyo, padha karo Ati. Lah nek muni penggalih ingsun ngono apa kleru? Ning kowe iki ming Bagong ora lenggah. Lenggah yo ben ora yo ben. Wis kuwi. Ayo ilang-ilang kowe iki iso omong agung kuwi bocah rung dadi wis tekan ndi. Nyuwun pangapunten sinuwun ingkang abdi anggenipun sami munjuk pating clomet. Ora dadi apa Kakang Semar malah bisa ndadek kirnaning panggalih. Lah wonten 300 menapa kok merpeki kengabdi Semar Badrana ya arek kaget kula.
ndadekno pamriksamu kakang. Kalenggan iki aku arep munggah ana kayangan Jungging Saloka. Areni arep munggah ana kayangan Jungging Saloka. Yen aku ramu nyuwun priksa kakang Semar, carane aku kuwatir yen ketelangsu lakuku. Lho, mangkirin. Teng Jungging Saloka niku ajeng napa? Bendaramu Kunti Talibrata anggoning garbini. Wis ndungkap sabta candra kalenggan iki ilang tanpa karana. Aku duwe penemu lelakon kang sinandhang dening titah iku awit saka keparinging dewa. Mula aku sumedya ngatas ana ngersani wang jagat Giripati. Yen bendaramu punang cabang bayi ora dibalekke, pilalu aku disote kawah candra dinuka kakang Semar. Walah salah. Nun sewu ndoro, jani kula pun janji kali Bathara Guru mbiyen. Kula niku gelem dadi wong kaya keten iki ning momongan kula titah sing napa digayuh kudu bisa kelakon. Ning nek lelakon iki kula terus temandang. Mboten prayogi. Yen ndoro kepareng minggah dateng kayangan kulo nayogyani sanget. Dene mangke ndoro minggah teng kalangan kepeksa rentuk gawe. Kulo dhewe sing temindak. Iya. Dadosno kamuningan. Munggah teng kalangan Jungging Saloka niku kudu munggahi Gunung Himawat. Mongko Gunung Himawat niku nek dicandra kaya kukusan dideke dadi luweh gedhe dhuwur tinimbang bongkote. Mula kudu munggah metu ondorante. Lah nek sing munggah teng ondorante niku ketrima ditampa dening Bathara, andane niku ora ubah tur andane rante niku dadi gedhe gampang dipeneki. Ning nek ora ketrima sing munggah niku andane cilik mobat mabit. Mongko nek ngantek mlucut kecemplung teng Jomani. Teng papan purba panguasane diwani ngantoko Bathara Yamadipati. Ing mriku wonten ing-ingone Bathara Yamadipati. Kaya baya rupane sikile sewu. Jenenge Jamala. Mula bocah cilik niku sok dilanan Jamala, Jamala sikilmu sewu. Nonten tenan iki. Niku pakanane kuwandane wong sing dosa keluputan teng jagat mercapada nglirmake dhateng dawuhing Bathara. Nglirmake dhateng piwulanging agama suci. Satemah wonten ing Yamani mriku dadi panganing Jamala sikile sewu niku. Iya Kakang Semar. Nggih, yaine niku nek ndongengke teng kayangan Suralaya pose wah nitik. Jalan ini mbiyen pancen Dewa Purnawirawan. Dewa Purnawirawan ya apa? Dewa Tilas Dewa ngono mah iki ki najan titan ing Tilas Dewa, pokoke mantan ngono lho. Iya. Aku ki ora mung Tilas Dewa, aku wis dulure lanang Bathara Guru. Dulure lanang Bathara Guru. Heeh. Dulure tuwa ratu ning Dewa. Ha iya. Kok anaknya tempel arah? Lah, tak kandani. Anakku ki ora mung kowe tak kandani. Anakku ki sing melu Bathara Guru dadi dewa wis akeh. Barepe sang yang bungkukan. Banjur kae Bathara Kumajaya, Bathara Surya, Bathara Candra, Bathara Patuk, Cemburu, Yamadipati, kae anakku kabeh. Kae padha bisa dadi dewa. Mergo mbiyen sekolahe ya dhuwur, kepinterane putus, tur gedhe lelabuhane. Mula bisa dadi dewa. Dene kowe anak kowe iso dadi dewa. Mbiyen kowe iki dhek tak sekolahke bolos terus gawean. Mula kowe iki ya goblok. Ya wis pinesti aja kok ndandak merekke, Gong. Pinesti pandume dhewe-dhewe. Aku karo kowe iki ming dua lolo. Ayo diterima-terimake ngono.
ning malah seneng kok aku rek. Senenge piye? Anak dadi dewa ora ra iso tepung karo Businden barang ora wadah ngono. Mujung matur mujung cepakmu kok, Gun. Yen mekaten, Gus, monggo kula dherekke ning nggon sewu. Rene kula niku ala tanpa rupa tilasing dewa. Dadi ngerti pernatan kayangan. Mangke nek kula sowan ora ana timbalane Bathara Guru. Mundak mangke keluputan. Dadine kula sowan ping dherekke ndika niku mboten leres. Ning nek mangke panjenengan kula mireng kabar nek nampa pidana saka Bathara Guru. Gedene panjenengan bisa keteng kawah candra di muka. Ampun kuwatir. Ning nek bab perkara niki lho. Iya. Mangke kula munggah teng kayangan. Aku melu itu ora kena. Kowe karo aku wis beda. Mergo kowe iki ning anakku. Kaya anake Semar aku biyen truk. Ora anake Simbok. Iya anake Simbok ning sponsore iki Semar ngono kuwi. Wes sing celemong ora karo karuan. Ayo Kakang Semar aku derekno. Monggo Gus kula derekke Gus.